Halo guys, aku Asratna. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube-nya Mas Alistio Laro Ireng. Rahwadara jo arane gawe geger nyolong sinta Cantut tumandang ngaleng koes dadi au kobong gede jroning praja kobong kuku sing tuwa kanggo melung ngenikon tiasa ngapa kawangku sagung jajan angin sangat angin kiki sang resikane putra kang anjlok saking yati nggih tori sang Anoman ya sang Resi Mayangkara kang handhok saking pertapan Kendali Sada nggih to Kendali Sada menawa ngarani Kendali kang pamengkah dene Sada sampun hagamaraken usada badhe ngusadani anggennya Prabu Rama Wijaya anggennya gempal ing manah ingkang garwa kadusta dening Prabu Rahwana Raja nenggih genti kang winursita menika nggambaraken wewengkon ing Mitir nggih Pak nggih. Wewengkon ing Mitir pamekon ingkang panjang kunjung pasir ukir gemari paloh jinawi. Pasir ngarani samudra, ukir gunung. Mangkeraken ing patoyan ngerengaken ing gunung-gunung wewengkon ing Mitir ayo mayem tentrem tata titi kerta raharja wewengkon ing Mitir para warga Wandawa padha sami gumreges santut ing Taliwondo anggennya sampeyan ngrumaketaken anggenipun pasedherekan tansah boten kanyono-nyono saengga kagem nyekapi merti dusun dusun Mitir kula sakadang langen budi santosa namung nderek adedonga mugi warga Wandawa masyarakat ing dusun Mitir sakukuban saha sak kiwa tengenipun tansah ayom ayem tentrem tata titi kerta raharja wilujeng bejo ing donya bejo ing akhiratipun ha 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 ha
Tapi
Ayo sing prayitno atu aku sing halung kandeling kulit Wong bagus ana pamit lastra ucap kacarita nalika semana Sang Prabu Rama Wijaya ing saperlu arep njaluk Sang Dewi Sinta kang kadosta dening Rahwana ya Prabu Hasumuka. Perang tanding antarane Prabu Rama Wijaya lumawan Prabu Rahwana ya Sang Prabu Hasumuka. Perang gedhen ngalengka diraja. Ayo dipatetake ayo. Nanti perjurite Prabu Rama ayo. Ayo, hati-hati. Hati-hati. Bumi kodok kancing langit kelap-kelap katon ler kincang ing alit
Sri Sang Mawe Gandrung sabarang kakadulu ukir moyang mayu Rintang Hanuman kang anjok saking bertapan kendali sodo sang pambelo para kadang Pandhawa sicenta Hanuman yor semayang para tunggal bayu dening Bratasena ya Werkudara mila boten nama mungkal Raden Hanuman sinaosa dedeg piadeg alit namung kagungan karusan ingkang magila-gila Opo kanthi prajurit prajurit Prabu Rama kethek dijake Waduh. Wah. Wujute ora godo sepirano. Tapi digdoyo Anoman. Yuh, wis Anoman. Anoman. Opo sing tak cekeli iki piandel ing Alengka Diraja ingsun tamake Gunung Jubruk segara asat paribasane aduh kepeksa abot ngelayan Anoman. Waduh, meleot pusaka Ngalengka. Pusaka Ngalengka meleot. Pak Slamet, pinaran gur, Pak. Rikala semono Prabu Dasamuka ya ora ana raja yen bubutake gunung Anoman matekaji maundri seda bubut gunung ayo tarusane matikel-tikel aus wah ayo wah ceritane wayang Ramayana ing nagara Ngalengka Diraja Ratu Putra Rawana Raja gawe geger Sita
alusan. Awas. Gaya saeko songkat bolong ati kadang adendang goyang semarang imbalane pun kendang rebah kendang ilang samaratiku ora sumelang